Heeh. Ajare sing disoting nggon bokong. Ora, lho pikirane cen jorok tenan kok iki. Gare Elisa kok. Dalange iki mbok aja Kuwi mikir. mentekno mergo HP-ne ra cukup dadi kowe protes. Ora, sing disoting iki kancane sing lagi mlaku, sing siji nyoting ngono lho kok bokong wae. Ayo tambahi Mbak Ayu. Ya ben nyambut gawe kabeh. Padha-padha iki brahala iki wetengen medun kabeh. Piye kan TikTokan no? Hah? Piye nek TikTok? Betul nek. Hah? Iya, TikTokan koyo nggon anu ae lho, HP-e lho. Ayo tambahi siji. Jogetane piye? Tambahi siji ayo. Ini gak bisa. Gak bisa. Iso cahmu dalang modern nih. Meng Ya. Ayo coba jogetane dibalani caloro ayo. Tararararet ngono kuwi. Kuwi iso sesuk iso dienggo spot lho. Iya. Ngapa dikai HP? Kon selfie. Hah? Ana sing Oh, tim aja. Kok arep nyoting bokonge Tatin. Layare ora cukup. maksudnya Dadi dingenekke iki pol ngono lho, piye to iki kok ora pas-pas iki. Nek dene lah iki mergo keceraan ya sing ora ya ora cukup kuwi saking gedene kok. Tak ukur ki 6 kilan kok. saiki diukur wis ora 6 lho. Ora wae ora. Ya jal 8. 8 gundulmu. Jare susut. Jare susut. Ning sithik Ayo mulane kok olahraga. Ya. Ayo jak lali janjine dibawani wong loro, ya padha-padha gedene, padha-padha biwara, padha-padha sentosa. Ya. Ayo ngletak dalange wae ya. Piye? Arep tak kapake? Tak kletak. Ambokennya. Mbak, jare iki nek daging tua alot lho. Oh, kayak alat banget tur pahit. Wis tau ngrasake apa piye? Ketoke lho. Ketoke nek didelok saka blegere iki pahit. Blegere cengelmu. Lah apa? Postur ngono lho. Poster apa? Ya. Sing bawa sapa? Ya wong loro supaya adilnya tak tambahi cah siji 150 ya. Lah kene akeh banget. Ayo ditku Lah kok meng dikei 50. Iki dit saka tas e. Ambel tut. Mbel tut apa? Mbele aku tute kowe. Iya lho ra. Dalange kong kali kong. 150 300. Ya tak tambahi 50 dadi. Mbok iki kabeh dikeke ngopo lho? Padha aku nyambut gawe rung rampung kok njaluk dhuwit. Ora jenengan kurang sugih apa piye? Oh, Lho tambahi. Apa kuwi? Oh, ana sing nyuwun perahu layar. Ya engko bar iki perahu layar. Nyo, iki 50 ki nggo tuku perahu entuk apa ora? Mengetok Iki entuke paling mung disumet kae tok. Nganggo panci kae wis. dadeke siji karo lali janjine kuwi. Ya, dadi 400 saiki 200 wis nang kene. Yo bawane. Omong aku dhisik wae aku lagi meng. Lagi memen. Jan. Aduh. Gaya tenan aku lagi meng. Dalange urik ya. 400 lho. Kuwi nang kono sing sak yuta jek ana kuwi. Sak yuta dengkulmu mlocot ora. Perahu layare ming 50 kok tembang apa sak yuta? Mulane diduduhke men ketok. Lho ora ono. Oh, ora urik to. Nang ngesake lho, nang ngisore lho. Ngendi? Kuwi. Ngisor. Ngapa lho? Ula. Pundi? Ha iki mbah mau mak klebat ngono tak jejeg ora kena. Kula cekelen
Ceklen. Ceklen nek arep kecokot kowe. Hah? Nyokot apa piye? Lah mbuh. Nyokot ora, Pak? Ra. Ora. Ora. Ayo. Wis mlayu nang isor panggung. Ya gak wis. Lali janji. Sapa sih? Kowe. Aku. Dino. Nggih, Pak. Dina Minggu kan tak anti Yo, gentenan. Tinamune kaya apa piyaine sing nyuwun prau layar? Iya. Ah, Mbah Medot apa sapa mau? Heeh. Tok. Ya kanca neng gisik kempira. Anane pijersa pinter golek alasan
nampani sawer iki nek es lagune rampung. Lah iki sih lak diulungke lak ya mesake to. Yo sekedap nggih, Pak, ngono kok. Ah, duit e. Oh. Aku ora. Ya engko tak bagi nang kono. Oh ya, sip. Nah, ya tambahi. Jupuke lho. Tak nyor iki Oh, sing bagianmu, nyor. Oh, kok kebablasan iki? Piye to? Ya. Nggih. Jupuk meneh. Jupuk meneh dengkulmu kowe, Pak. Ayo tambahi Prastiwi karo Mbak Iin. Ya. Isi ana prau layar. Terus Astagfirullahaladzim. iki engko didongke kanca-kanca kabeh. Lah, Prau layar. Pak aku tetep ra entuk lho, aku ping 3 lho. Mau saka bapake kae? Ya, aku njaluk sekone jenengan kok. Sesuk-esuk tak kei kabeh. Nek wiagare tak kei kabeh. Beda. Beda apa nyanyine padha kok beda? Ya ora kan wis jatahe dhewe-dhewe. Mah. Aku itu ganti sinden wae isin suwe-suwe. Lah ngapa lho? Bener Pak ngeten niku. Ayo iki lho. Lho ganti. Lah joget iki. Lho bojomu nyekeli sirah kae. Lho ngeten niku Pak, bener lek karo nyekel HP-ne to Pak. Ngeten niku Pak. Oh ya. Ajare sing disoting nggon bokong. Ora, lho pikirane cen jorok tenan kok iki. Kare Elisa kok. Dalange iki mbok aja mikir. Mintekno mergo HP-ne ra cukup dadi kowe protes. Ora, sing disoting iki kancane sing lagi mlaku, sing siji nyoting ngono lho kok bokong wae. Pikirane meng bokong terus. Nyonyoteng aku wae nya. Mah. Oh. Ayo Bu. Ya ndak. Kondo biasane kunduran bokong sapi. Rumah sawu. Iya. Ora apa-apa iki engko didum sinden-sinden cacahe 800. Nek 8 kabeh ya kabeh medun. Piye? Kabeh medun. Ya wis, ndak. Yo kabeh medun yo. Ndak ra nyambut gawe. Ono kuwi Adil. Itu aku lho iki sing ngakon Tatin lho. Ya jenenge Adil oleh kuwi ta? Hah? Oleh kuwi ta? Lah iki do nyanyi do ra entuk emang. Lah aku ping 3 lho. Hah? Ping 3. Aku ngangsa. Sing ngakon sapa? Ambo, aku kancane pisan-pisan kok kowe ping 3 dhewe. Cah kok nekate ra jama-jama lho. Tak ketek lho. Timbangane dalang karo sinden padu ki saru. Saru. Kene tapeke wae. Dirungokke iki saru. Ya wis yo medun-medun kabeh. Ayo Sah, ayo Ting, ayo Ik. Iya. Ayo Ganes, ya medun kabeh. Prau layar main gayeng. Ya. Nah, ono kuwi Adil jenenge. Piye? Ayo turun. Ngono kuwi apik, ngono kuwi apik. Engko gerakane nek sing ngisor ngiwa, sing dhuwur nengen. Nah, dadi kaya paduan suara kae lho. Ya kanca ning kicik gembira. Ya. Ya. Lah Ibu dhuwur no, Pak? Sapa? Ibu. Ora iki nggo nek kemblegan mbok menawa kemblegan. Dikorbanke wae ora apa-apa. Wancik-ancik. Wancik-ancik. Setan. Aja nguyuh lho, Ting. Neng dhuwur ngotor. Ola sinden kuwi nek gelem ngene iki kanggo bintang tamuhe horeg kok no. Iya. Monggo, yo dados prau layar yo.
biasa. Nyating. Sing ngedum kowe, sing cilik dhewe men adil. Nek sing tuwa dhewe ndak ora adil. Ngapa plikak-plirik? Ora ngedum ora apa-apa. Anggepe yo serik po. Momeng kok ora ngedume kok groyok. Ora ngedum ora apa-apa.